Siang Budita lan kanca-kanca, kula Stefanus Aditya Yuda Gensia, kelas 11 MIPA sekawan nomor absen 3 badhe nerangake tugas kesenian Jawa. Kesenian Jawa ingkang kula pendet yaiku begalan. Semoga kita sesarengan mirsani penjelasan tentang begalan. Saderenge kula njelaske runtutan lan sejarah begalan, semoga kita sesarengan mirsani cuplikan video contoh begalan. Plok plok. Nah, lah iya wong getet karo kok. Loro syarate. Loro. Sing sepisan aku kudu njlantrana pas sing Tegawa. Yuh, takona sing didisit. Aja dijenengi Duta Krama ora ngerti werdina pas sing Tegawa. Wis gagian takon. Nggih. Pikulan, werdine pikulan. Nah, werdine pikulan mulang karo pengantin lanang. Ya. Ya, dumatan genah tiba tengah ngene. Ya. Mas, timbalane Mas Muhammad apa Haris? Nah, Mas Haris. Ya, Mas Haris dicontoni karo pikulan sebab apa? Jenengan ngerti Mas? Tugas pokok utama pikulan adalah untuk memikul beban. Pada bemat jenengan sewise sah mau antara jam tengah 10 wis sah dadi seorang suami, detik itu juga jenengan bakal mikul tanggung jawab. Mekaten cuplikan contoh video kesenian tradisi begalan. Semoga kita sesarengan mirungokke penjelasan babagan sejarah lan runtutane begalan. Begalan saking tembung basa Jawa yaiku begal sing artine perampokan. Begalan iki kelebu salah sawijinge tradisi sing ana ning mantenan. Wonten sejarah begalan. Sejarah begalan iki muncul saka pemerintahan Bupati Banyumas ke-14 ing taun 1850 yaiku pemerintahan Raden Adipati Cokronegoro. Ceritanya diwiwiti tradisi begalan iki saka cerita lawas yaiku wonten niatan ngunduh mantu saking Adipati Cokronegoro sing bar nikahake anake yaiku Pangeran Tirtonegoro kalian putri bungsune Adipati Wirasaba yaiku Dewi Sukesi. Ceritane rombongan Adipati Cokronegoro sing dikawal sesepuh lan pengawal kadipaten lagi njelajahi Sungai Serayu nganggo perahu tambang. Ing tengah perjalanan rombongan iki diadang kalian begal utawa rampok sing awake gedhe dhuwur kan arep begal lan jipuk barang-barange seserahan sing digawa rombongan Raden Cokronegoro. Banjur ana perang antara pengawal lan begal mau kuwi lan saged dimenangke kalian pengawal. Salajengipun prosesi begalan. Prosesi begalan iki dianakake kanggo mempelai laki-laki putra sulung utawa anak pertama. Upacara iki klebu kombinasi utawa gabungan saka seni tari lan seni tutur utawa seni lawak. Iringan sing dienggo yaiku iringan gending sederhana, contone nganggo kenong, kendang, lan gong. Tarian sing dienggo yaiku tarian klasik. Tarian sing ora keikat karo gerakan tertentu, sing penting seirama kalian iringan gending. Salajengipun wonten paraga. Paraga ning begalan iki wonten loro penari yaiku Rekaguna lan Gunareka. Rekaguna iki sing dadi pembegal biasane nggawa pedang kayu sing jenenge pedang wira lan Gunareka yaiku wong sing nggawa seserahan utawa perabot rumah. Dialog sing dilakokke Gunareka lan Rekaguna iki nganggo gaya jenaka lan isine babagan nasihat penting kanggo mempelai lan para penonton. Dialoge dilakokke wayah awan lan wektu pemintasan kurang luwih sak jam. Panggonane sing dienggo biasane latar omah pengantin wedok. Salajengipun kostum. Kostum sing dienggo yaiku klambi adat Jawa sederhana, bisa nganggo koko, beskap, umume warna ireng, bisa abang lan biru utawa ungu, nganggo stagen, sabuk, nganggo kathok kumprang ireng, nganggo sarung utawa sampur kanggo nari lan ikat pulung. Saniki lanjut ning barang-barang hantaran. Barang-barang hantaran iki utawa sing biasa disebut brenong kepang, biasane isine irus, kendil, tampah, serokan, centong, centing, kukusan, saringan lan liyane sing biasane kanggo alat-alat dapur. Sakniki mlebet ning filosofi. Filosofi sing pertama yaiku filosofi pikulan.
Pikulan iki nglambangake pria sing arep bangun rumah tangga kudu nimbangake sing mateng lan ora entuk kecewa karo pilihane. Sakniki ning filosofine isine berenang kepang. Ana centing, centing niku tempat sego sing biasane saka bambu sing duwe arti manungsa iku urip ning masyarakat ora entuk urip dhewe nanging kudu urip bebarengan peduli karo liyane. Salajengipun iyan, iyan iku tanpa bentuk segi papat duweni arti kudu siap urip ning masyarakat. Salajengipun kukusan alat sing dienggo nanak sego duweni arti seseorang sing wis berumah tangga kudu berjuang lan cukupi kebutuhane urip kanthi maksimal. Centong sego duweni arti supaya pengantin saged ngintrospeksi diri sehingga yen ana masalah utawa perselisihan iso dirampungke kanthi apik nganggo musyawarah kanthi mufakat. Salajengipun irus yaiku alat sing dienggo nyiduk sayur duweni makna supaya sing wis duwe pasangan ora kegoda karo pasangan liyane. Salajengipun saringan duweni makna supaya kabeh berita utawa cerita sing ditampa kudu disaring lan kudu ati-ati. Mekaten penjelasan kula babagan kesenian Jawa yaiku begalan. Sakatahe wonten lepat kula matur, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun sampun mirsani tugas kesenian Jawa niki. Matur nuwun.